Ya, kembali lagi bersama kita di podcast Baca Pak Gubis, podcastnya Kon KB. Bersama saya Yuda. Bersama saya Imo. Sama saya Bima. Nih, kira. Saiki kan wis masuk akhir tahun kan. Ya enggak? 2025 mau berakhir. Iya. In the end. Enggak kerasa setahun berlalu. Tahun baru kan kate nanti. Delok sih, tahun baru sing model ya apa sih iki? Dah. Tahun baru maksudmu modelnya iso dimodel ya apa tahun baru iki? Ya ndak kan banyak kan. Niat-niat kita niati bakar-bakaran malah berakhir di kamar. Salah itu. Oh, dedek baru. Bukan kan ngono biasa. Bakar-bakaran yuk ngono kan mesti lihat tahun baru kan. Oh, tahun baru tempe baru berarti. Ndak ngono kan. Kan lanang-lanang sing nakal. Oh, tanda kutip nakal. Lanang sing tanda kutip lah sing nakal, buaya. Ya kan? Laguste. Tak lupa aku. Kan ngono mesti konsep-konsep. Pamiti bakar-bakar tapi berujung di kamar. Tahun baru ya. Apa ya? Tahun baru. Tahun baru wingi Nang omah aku, nang metuan. Wedi. Sih. Tapi kenapa ya ketika tahun baru ku mesti udan? wingi udan ta. Enggak. Udan, Le. Enggak lah. 3 tahun. Udan. Udan. Udan, tahun wingi udan. Aku Tapi kan enggak sedinoan. Ndak sedinoan. Dilu tok. Kayak start mari syak. Marisa cuma Dilu. Biasanya ngono. Nelesi tok. Nelesi. Iyalah butuh diteles. Dan iki, Cuk. Fenomena tahun baru sing ilang iki. Wong dodolan trompet. Iya, gak ada wis. Ayo. Oh iya biasa Iya. saiki ono yo. Ono sing trompet. Ayo. Benda, biasa kan saiki ono misalnya. Ono wisan, Cuk. Biasa Pertengahan saiki. Ya bongemu kan ono biasa. Kayak mulai tahun wingi kan ngurangi wis. Ono cuma Iya, ngurangi. ono ngurangi. Saiki ndak ono blas. Masalah saiki pindah Nandi. Nang Bali. Ndak ono kan? Ndak ono. gak ono. Ganti anu saiki saxophone. Saxophone di kantor. Ngene nyekel Pak. Saiki ku ndak cek trompet yo apa saiki? Apa? Niup. Tetetetetet ngene tok iku jan. Iya ya, anu Iya, ya. biasanya kan- Hilang ya wis ya. Awal Desember ku wis ono kan. Ndak. Emong-emong ono Ya wis mlebu Desember iku wis mambu-mambu ono wis. November ono wisan. Bisae. Di Plaza iku. Kan Iki wis. kengangguran wis Trompet, dodol wis trompet. didol. November wis ono. Enggak kan betul Trompet, balon trompet deh. di sini ono. Betul balon kan biasanya. Iku ono biasanya. Saiki ndak ono wisan. Ya apa ya? Apa kok ngurangi itu trompet? Kan iku ciri khas tahun baru, Pak. Apa wis suge-suge tau wis dodol trompet ae dodolan trompet aja suge. Enggak sih aku. Mungkin wis bosan. Duduk, Pak. Trompet iku gampang rusak iku lho soalnya. Kan kok kertas kan iku. Iya, tapi saiki mungkin marine trompetnya sing gegas iku lho. Ngenean iku. Iya, pintesan iku. Oh, bisa jadi. Ngisine freon. Atau trompet tipis ono muni ten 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 Gendong aki. ten ten. Oh, duduk sing muni. Dululut, dululut. Gendong aki. Iku pick up atret jo. Iya, gak ono ya. Ya kan ya. Cek. Aku malah mangkok aneh, makanya aku aneh. Ndak kok motoan aku tiba nek mang. Aku kan mang ndak kok motoan tiba no. Kalau tolong kok Tak kira wis waras kon. Hah? Tak kira wis waras. Aku kok mau sing aneh gitu. Coba sih ya apa lek imo gawe kacamata. Ya coba sih. Gandengnya apa gandengnya? Kacamata nih tak. Itu gaya ngono. Nah, tahun baru. Tahun baru. Tahun baru iku kulture trompet, Bakar-bakaran. bakaran, dabuk-dabukan. Tabuk-tabukan. Ambek tabuk temenan. Aku ini tahun baru ini. Tapi tahun baru iki koyo spesial koyo. Soale Sosial opo kan? Iki misal gaya awakmu, Cuk. Enggak, kan Enggak. nanti kombinan tidak ono panggone wis. Iya. enggak maksudnya anu, Cuk. Kayak Gen Z saiki kan ya wis koyo ngawur-ngawur Oh, ngono lho, iya. Pak. Tahun baru wedine pas tindak kriminal ngono lho. Pasti gangster. lah aku. Iya pasti. kan? Gangster. Pasti lah di Probolinggo pasti. Macam. Nanti gangster ada Probolinggo.
Ndak pasti cilik dari Probolinggo menurutku tahun baru meneh koyo ane. Iya, Cuk, ngomong-ngomong gangster iku lho, ya apa, Pak? Probolinggo kan ramai, Pak. Ramai apa iki? Ramai gangster. Mari wis ketangkep. Ketangkep kabeh kan. Ketangkep ya alhamdulillah. Semoga Probolinggo iki kota damai. damai ya. Kota tentrem, kota damai, kota indah. Siap. Alhamdulillah. Ora arek iki macam-macam ati gangster opo. Gangster apa? Daripada kamu jadi Cawi aja nggih tangan kiri yo. Coba sampai tangan kanan. Daripada ada 3 gangster mending kita main wanita. Lebih terhormat. Lebih terhormat. Jarine Imo. Cari wong-wong. Cari imo. Sing delok ya cari imo. Cari wong-wong. Itu cari aku. Elingo ya cari wong-wong. Ini kan iya, Pak, daripada Rek tulin rek. lah iya daripada kon capek-capek ngono ngapain kok sing cuman awakmu kena sing bingung ya wong tuamu. Masalahne Ya emang lek tulin wedokan ana sing bingung. Ya penting ngari nabi. Nah, kayak apa? Yo iku marino sih weh. saiki arek gangster ya opo katudulan arek wedok, arek gangster dhewe yo elek-elek. Ya bisa sih. Nah, kan? Iku. Tidak Ya, bisa mendapatkan wanita, ya wis cari. biasa mawon ya. Kan mereka itu mencari word of affirmation. Butuh pengakuan. Tapi biasanya cewek itu suka yang Bad boy, bad iya, boy. Cowok-cowok bad boy. Bad boy. Mungkin ya bad boy dalam hal yang lain. Bedo mungkin cowok lanang-lanang mambu aspal ngono ya pokoknya disenengi anjing. Aku mambu aspal bendino dhewe mbung aku iki. Aku mambu aspal bendino iki. Membuas palco. Salah ngomong aku, Cuk. Ya ndak ngono sih Timo. Ngene lho, Mo. Kan arek iku kan pegawene Diobong cair. pegawene kan kluyuran ndak jelas kan, Mo. Lah umah kan koyo mau mari ganti podcast cuci muka. Ya. Cek itu glowing. Mereka masuk mikir koyo ngono, Cuk. Iya, glowing saiki kan. Loh. Jangan lupa pakai Sinsway. Sabun muka, bukan sabun badan. Arek di mana sing mbok cedeki? Entah mu jo. Iso nang aku iku. Balik mana? Tahun baru. Tahun baru. Agendamu apa iki? Wis ana planning gak? Aku. Ya. Iki wis kurang 2 minggu iki. Tahun baruku. Ya ndak ono tetep dhewe. Loh. Apa? Maksudnya kok iso dhewe lho. Ya tetep dhewean. Kan dhewean. Tahun baru. Sendiri. Ya paling mabuk. Monoton, Cuk. Iya, Monoton, Cuk. Kumpul mabuk, kumpul Monoton, Cuk. mabuk. Galon. Monoton kan, Cuk. Ya wis. Cari hal sing Iya. sing lain, hal baru. Inovatif. Apa ta? Ngajak arek-arek aku. Arek-arek bakar iwak kon bakar omang. Ndak ngajari arek aku meneh arek stadion wis. Tahun baru meneh iki. Nang Keliling obor kayak obor ini. Selawatan keliling Probolinggo. Kan gua hal baru, Bim. Ngopor omahe wong. opor mek lapu. Genine nanti-nanti, Rek. Lha mbek atraksi kaya sapa sing ndek Debus. IMB ku? Debus. Terus ndek IMB ngono api ku bled. Enggak bled. Yo mbek atraksi ta. Yo macam-macam makan geni ta. Mbok ya sing positif lah. Ya tetep paling ya bakar-bakar. Ojo sing meresahkan masyarakat, Cuk. Tapi paling enak tahun baru iku selain bakar-bakar mbek mabuk iku apa? Ngewek. Selain ngewek, Merenung. Cuk, merenung tahun ngarep lapo. Tutu merenung apa salah awak dhewe di tahun sing wingi. Kan gimana kan. Gelo. Iya kan. Ini kan tahun baru kan. Gelo. Nanti kan awak dhewe kan ya apa? Anu introspeksi dhewe, introspeksi diri 2025. 2025. Opo sing kurang di awak dhewe? oh 2025 recap. Pasti kan Instagramnya sing foto kritik ku ya akeh ku. Ya ndak awal-awal wis jam-jam 09.00 sampai jam 11 cukup merenung. Opo ya sing salah di 2005 wingi? Opo kok iso kok ngene kan? Jam ya? 09.00 sampai jam 11. Iya. Jam 11 mendukur. Hah? Jam 11 mendukur. Ya tetep. Tetep bolo ngene-ngene Dak ini bolo. kanca wis, dak datang wis. Konco ngene bolo. Miring-miring nyenting. Awakmu anu enggak sih, Rek? Mikir, tahun ngarep aku kudu apa ya? Mikir. Ono achievement apa ono pencapaian Pasti. sing Ya Pasti, jelas. pasti. Oh, no lah jelas. apa aku pengen ngerti apa, Cuk. Ya ayo masihmu. Aku sih. Iya. Yo, aku sih yo. Ya. Ya mikir lah tahun ngarep iku
ya memperbaiki hal-hal sing salah di tahun 2025 mungkin. Oke. Terus mungkin ono mimpi-mimpi sing ndek pengen dorong tercapai, ya kan. Ya Jadi kan tercap- nggak tahu mimpi. Boh, menungso aku iki. Jadi tercapai no di 2006. Lah cuman 2006 tidak tercapai lagi 2007 terus wis ngono wis. 2027. Iya 2027. Ngono Seterusnya wis. Ya enggak lah, tapi kan pasti ono poin-poin sing lebih maju kan teko pendewasaan iki kan. Wes Kan gila. iya, Mas. Gila. Pasti kan. Di 2005 awak dhewe keliru di dalan kok ngene, ya kan. Mosok awak dhewe kate ngulangi di tahun 2026, ndak mungkin lah. Kan iya, lek awak mesti ngulangi di Tapi tahun lek delok riwayatmu kok mungkin deh. enggak lah. Soalnya kan tahun wingi podo deh kayak gini. Pendewasaan. Pendewasaan kan butuh waktu kan. Ah, Butuh waktu, butuh teguran, butuh pukulan, ya kan. cek Ya ayo. Apa? iki Apa iki? resolusi musim 2000 teko 2004 dan 2005 sing wis tercapai apa? 2004. 2004 nang 2025 wingi aku noleh apaan? Awal. Apa? Sing meningkat. Sing mimpimu ning 2024 kecapai di 2025 apa? Ya, paling enggak meningkat lah, ada peningkatan. Peningkatan yo melu arek iki. Ya kan ora peningkatan anggapan nih. Pateni tak jelas. Maksudnya itu aja. Ya maksudnya lu Kan masuk, tapi kan ning 2024 kan ndak mimpi. Iya, ndak mimpi Masuk iku. kate- Oh ya ndak, cuma Ya kan yo iku, Cuk, maksudku. maksudku. oh alah. Ya apa? Kan ning 2024 mimpi apa sih? Pengen mobil. Cuma ada nyampe. Oh, belum sih ya. Belum. Jadi ketunda sih. Nunda. Pengen mobil. Lu tetap 2025 ya tetap pengen mobil. Ndak muluk-muluk aku aslinya pengen 2026. 2025 ini kan 2024 toh, masuk langsung 2026. Berarti Ya kan 2025 kan wis katentek kan turun keturutan berarti Turun. lanjut 2026. 2006 nano itu 2027. Ndak sih. Setelah Nek ada 2026 tidak nutut warisan kondaktor. Kesuwen misalkan. Kesuwen, ngapain terus nyekel mobil iki? Ayo. Ya iku sih salah satu tercepatnya ya iku. Ya iku kan sama nih. Ya wis ndang ya semua. Bondang iku kan. Enak aja nih. Ngerasakno aku. Nah, cuk. Ya woi, testimoni langsung iki mana? Ini enggak awalnya ono sih pasti gue nabung wis yo nabung kena wisan kayak tuku. Aku pengen sih mobil awal iku murah-murah. Kok Civic anu gitu. Turbo. Tutu. FD. FD larang sih ana wis. Oh Civic iku, Anu. Jepangan iku. Sedan iki lho. Ya sedan-sedan koyo Seket-seket Sing putih-putih Ya warnanya. petang puluh ngono lho. ya Oh, cok, iki nih soak. Ndak maksudnya tidak kemanasan. Genio, lah. Nah, sing Genio Genio. ngono iku. Pengen Ya, kok ya, ngono. mobil awal. sedan. Ya. Awal-awal. Mobilnya anu, dan wadon. Pocepen iki. ya ono digawe. Iku tuh mobil iku karaoke iku. Masa mimpimu mek mobil tok? Kan setahun 2024 ya setahun iku ya. Masa mimpine mek situ, Cuk? Ya pengen siji mobil, terus ini pengen jalan-jalan nang Bali. Cuman turun ke apa? Ambek siji pengen pada motor X-Max. X-Max. Yo X-Max. Ku. Gila, mimpimu di atas rata-rata. Pak. Itu di atas rata-rata. Ngelagu ngembes ya bau. Jangan lupa minum aku. Yo sponsor masuk sponsor. Ayo Rek. Iku ndak gua dandang ngono. Ada sponsor niat iki kayak konten nih. Aku tak rokokan ae. Oke. Yo mimpi pasti ono lah. Berarti 2026 iki nerus ya mobil Nerus. ambe Soale 2025 iki kok ndak ono sing kecapai sih. Mimpi 2024. Asline wingi kecapai. Sing ndi? Sing mobil. Terus? Berhubung ono masalah sing iku kan mesti perkara omah iku. Ya, paham. Aslinya hampir kecapai mau beli bisa. Cuma wis Jare riwayat teko bapakmu awakmu ndak oleh nyetir. kalau bukan mobil sendiri. Gelo. Itu kan EBS memang Ndak ngomong. payu traveler. Loh tutup kan EBS ngomong kan. EBS ku aku ae gawe mobil travel biasa sing di omah iku. Iku BP ndak oleh. Meskipun tidak pun aku paling nek gawe mobil sing di travel sing di omah iku. Dingin. Paling main muter-muter lawean ngono-ngono tok iku wis. Ndak boleh soalnya kalau dibuka bukan nyendel wae. Dibuka nyendel wae. Soalnya banter no. tutup dah ketok motone. Ndak oleh. Lek bukan mobil sendiri betul nak apa-apaan.
Nek mobil sendiri masih kan buat tambahan Terus? ya harap kan. Iki selain niku mobil ambil X-Max tahun ngarepe cuma pengen Ono nambah apa ndak, mimpi? nambah ndak nambah Soalnya kon anak, telu iki sik durung kecape. Iya. Apa nambah ta mimpi ke depan iki nambah apa? bojo nambah anak Nambah anak tah, nambah bojo dah apa-apa. sebenarnya iku di luar konteks yo Reo di luar Nambah konteks anak lah. Imu. Nambah anak, yo amin Amin. nambah anak, anak kan masih gede. ya, bikin sing lucu-lucu maneh boleh Ning lucu-lucu nung, lihat ning nang ning nung. Ning nung ini. Kan wis suwe dak ning nang ning nung aku. kan iso ninang-ninung liyane Iya. Oh, cocok seneni wong. Lek ning nang ning nung liyane. Seneni wong. Oh, mama ini gemes kene. Dia kotab dia. Enggak lah. wis mek aku tok Apa lek ngomong pengen umroh? Enggak mungkin. Dak Loh, ketok. tidak ada yang tidak mungkin di dunia ini bro Bener tidak ada yang tidak mungkin. Cuma lek iku sik kadon. sik ngene yo monggo iki yo Ya. ya iki aku sik monggo oleh apa kan mobil sampai X-Max tuh otomatis nominalnya di atas awak ketika umroh piro sih 20 juta sampai 35 Ya juta 35. ketika mencapai nominal iku kon tetep nyelengi duit gawe tuku mobil apa umroh dhisik Lah aku ndak penting umroh, lebih baik aku penting umroh wong tuaku sik. iya ikulah Ya. oh berarti iku ngono terkumpul uang segitu langsung wong tuamu Enggak mobil sik. Jancuk. Iki ndak bahas umroh, cuma mani. Cuma mani gimana? Cuma mani. Iya, ndak ketika terkumpul uang Tetep- segitu. tetep mobil Tetep pendirian. mobil sih. Tetep lah. Tapi digawa umroh mobilnya. Ndak oleh lagi. Tetep lah. Soalnya lek wis berkeluarga iki, mobilku tuh gaya-gayaan menurutku. Oh iya. Ya menurutku kan, iya kan. Tapi kan sesuai kebutuhan. Kebutuhan sangat butuh. Hah? Sangat butuh. Kok ndak butuh Gusti Allah ta? Ya butuh, maksudnya butuh. Iki ngomong mana? Agama apa? Iku di kamera. Butuh, lek ngono pasti butuh lah. Cuma kan lek ngomong kebutuhan pasti butuh soalnya nanti ku tidak keutanan. Ya kan ono travel. Kan nyewa. Enggak, kan Kan itu iya iki ngomong acarane ya. Kan lek duwe mobil dhewe kan ya masuk bendino kon. Travel kan masuk bendino kon nyewa. Enggak sih. Lah ya wis. enggak itu kan salah siji teko wismu kan, teko apa sing kon pengen. Ketika mencapai nominal iku, apa kon dhisikno sing nominalnya lebih rendah, apa kon tetap nabung gawe keinginanmu dhewe. Ternyata kon tetap keinginanmu dhewe kan, tuku mobil dhisik. Iya, soalnya di prinsipku itu bahagiakan dirimu sendiri sebelum membahagiakan orang lain. Wong tuamu iku kudu wong liya, Cuk. Paham. Paham aku lek wong tuaku tujuh wong liya. Ya apa wae arek iki? Kan ono wae. Iya kan, bener. Dah. Bener ta ya? Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Bener, maksudku Jika orang tuamu senang yo, rezekimu lancar, Pak. Nah, kuncinya ndek kono. Enggak, Pak. iya paling. Enggak mesti ada Ngene. gitu. Enggak paling dah. Monggo ya mau wis mendahulukan kepentinganmu ya. Terus abe Gusti Allah kon kari wismu terakhir iki ngumrohno wong tuwa. Tapi be Gusti Allah ndak dikai rezekiku ya apa, Kon? Ya enggak apa-apa. Ndak ngene wis, kasarane ngene wis. Ya apa? Misal mobil sing bawa pengen Wis tercapai. durung durung. rego 40 to. Ya. Nah, tabunganmu iki antara 30 35. Ya. Sedangkan umroh iku antara sakmono. Iya. Nah, kon iki kate ning angka 40 iki abot, iso berbulan-bulan. Iya, paham. Awakmu kate nahan apa ndak ngono iku? Nahan. Nahan, Cuk. Gel. Panu. Jangan. Respect. Respect bolo, respect. Ya nahan, Cuk. Tetep nahan. Iya respect bolo, Soalnya kan respect. emang mimpi awalnya kan pengen mobil. Iya respect. Ya pasti gua ono jatah dhewe maksudku ngono lho. Duh, Mas iku kan iku wis dikeki ancer-ancer kan wis sampe sing dhuwur. Tak coba arek iki tak tahan cek. Duit iki 30 35 ndak sampe petang. Mosok kate 3 tahun ditahan terus nak kesel aku pisan. Ya karena aku ngomong berbulan-bulan. Oh, iya, Ya setahun lah, maksimal Ya, setahun iya. lah. Iku sik nahan kan. Tergantung Ini. delok faktor. Ditahan ya. Ya. Terus be Gusti Allah ngene. Tidak Arek iki kon ndak Iya. kon ndak budal-budal wong tuwa padahal duwe tutuk kono takek musibah kon centek duitmu ya apa kon. Takdir kowe, Pak. Nah, Kadir. Wis, Pak ya. Kadir wis.
Ngairing takdir ya. Tapi anjen teko niate wis gak niat ngumrohno to. Ngene lho menurutku. Jadi lek mobil ku nomor peringkat 1 ya. Duduk Umroh ku 10. Pak. Duduk betenge. Duduk ngene konsep iku ngene lho. Kan semua orang kan mesti punya mimpi toh. Oh iya. Dak ono critane anak iki dak pengen nyeneng wong tuane iki dak ono. Iya. Iya kan, paham kan? Iya. Yo. Tapi aku pengen nyeneng aku dhisik ngono lho. Mari aku senengin awak dhisik, aku nyeneng wong tuaku ngono. Sampai saking wong tuamu mikir ngono pisan enak ket biyen yo. Makane iku lha apa wong tuaku dak mikir koyo ngono kan biyen. Daripada nyenengno ibu, nyenengno aku dhewe po. Nah, nice. Respect follow. Respect. Ya, apa maneh? Self reward rumah ya. Terutama penting gitu ya. Paling penting ya. Tak nutuk aku. Ya duduk saya reward sih. Mimpi. Ya mimpi. Ya berarti adalah kunci. ngene. Tapi kemungkinan kan ndak kira ngumrono wong tuamu meskipun kan awakmu wis duwe mobil terus duwe tabungan lebih. Tapi soal kon pendiriane nyeneng awakmu dhewe. Misal ya awakmu duwe mobil we keturutan deh. Kon dikek rezeki maneh. Heeh. Kan di mobil. Ngene. Nah, ya. Terus muter ngono tok iku wis. Kok nyempis suwe-suwe aku. Ya Ya kaya apa ya. Soalnya ndak ada niat kan asline, Pak. Cuma bukan apa ya? Hancur ruwet kon. Kan aku ruwet ae. Ya apa ya? Tak kali diakalmu. Diakalmu. Tahun iki ya mobil. Tahun ngarep iki mobil ya. Nah, umrohnya aja kayak tahun iki, tahun ngarep. Nah, lah iku iso ditolerir. Iso ditolerir nek ngene iki iso. Tapi ndak mungkin, Pak. Ndah. Lah iku. Soalnya kok ndak kena nyekel duit titik, Pak. Iso maneh kan ya mobil des. Oleh rezeki 10 juta. Ganti pelek. Ganti pelek. Tak kira ditabung. Ganti pelek. Iya, kan coba mancing aku lo mikir sak plengan. Bangsat. Kan iya, penting kan adil. Adil lah makmur. Ikan iku iso ditolerir. Tahun iki tuku mobil, tahun ngarep umrono wong tuwa iku iso ndak masalah. Kan iya. Tapi kan balik ning apa maneh? Balik Iso nang- ndak? Nah, iki wis genah san. Iki jadi wis genah san tahun iki tuku mobil, tahun ngarep ya umroh. Iku wis rezekine genah, Bim. Ndak usah ditagih. Iso pun ndak usah takon kan. Iku wis genah. Apa? Ndak wis. Iku mati rezekine wis jare. Jadi saya pasti san. Tapi kan kon mosok ero iku rezeki umroh. maksudnya Ya mbek sing gose dikai iki lho rezekine duit iki tak kei ning kon Ya. gawe umroh. Tapi kan kon enggak ngerti. iki wis tulis mang wis tahun Paten wis. tahun iki tuku mobil, tahun ngarep umroh. Wis intine iku. Ya Allah, ampuni dosa-dosaku ya Allah. Nang Bali ya. Nang Bali ya. Ya, nang Bali to dong, nek Banyuwangi jare. Oh bener berarti mimpimu kudu tuku mobil sik ben iso Nang Bali. Bareng apa sih jadi anu Ndak ono. mimpimu sih to? Ono mau apa sih to? Smack. X-Max. Itu ku double kabin, Pak. Double kabin. Jadi X-Max kayak buri, tutup Bali enak sepeda motor. Aslinya aku pengen buka usaha sih awalnya. Buka usaha. Iki sing bener iki. Oh enggak, ikan nek mimpi, ikan mimpi toh. Oh, ya. Lah iki pengen nih usaha, lek bicara usaha, pengen buka usaha, pengen ro usahaku. Apa? Tuh kamu dulu Cuk. Wah. Jangan remehno kok. Makanya iku. Iku the best iku, Pak. Peracakan di mana-mana the best, Pak. Pengen buka kayak ngono aslinya. Siapa sing jaga? Hah? Acong. Daripada di nang Malang ya. Daripada di Inang Malang dek gini dan gunane. Iya. Dek gini kan biasanya ke audio kan saya Inang Malang. Yang mending kok aku lek soke kayak toko Madura kon tak kon jaga toko Maduraku. Acong. Daripada aku laku mumet setoran Nah, ya. kan daripada aku setoran kon. Mending kan kerja di aku besok. Lah aku besok toko Madura. Ya. Iku Sip. imo Imo, ya. the best. Uma. Oma sih. Kan wis wis tuku. Ono wis tuku iku. Kan omong wis tuku ya warisan iki. Iya. Aku apa ya mimpiku ya? Ya padha wekmu mobil. Mobil. Pak. Ndak Cuk kon saiki pengen tuku sepeda pancal.
Kan iya. Ya jok rame-rame. Kok ndak rame-rame tuku moro marine. Apa ya mimpiku ya? Tahun ngarep, kayak tahun ngarep. Sing possible. Possible. Mobil, Pak. Mobil. Mobil, Pak. Terus Mobil. ada solusi. Apa ya terus ya? Apa? Kate umroh nang EBS muda kira. EBS mung cekel duwe akeh iki. Umroh dhewe wonge. Umroh ben loro. Apa ya? Tidak ono sih urip tenang wis. Omah duwe, mobil duwe, urip tenang. Urip tenang, ndak nego-nego yo. Ya usaha lah. Usaha ndak nego. Ngembangno usaha, Mbak. Memperkaya diri wis ya. Sekira awak dhewe tuwek tenang ngono. Iya, Pak. Delok putu, lah anak. Bayanganmu tuwek urip tenang ku lha apa sih? Lungguh tok, lungguh ngombe kopi menco koran. Ah, keliru. Iku lek umak ya. Diabet konjo. Lah aku ndak. Ndak kopi pahit. Sebenarnya kalau baik. Kopi pahit ndak pakai gula. income masuk. Loh, kan aku wis ngomong di mama dhewe iki yo lungguh. Lungguh ngombe kopi mek menco koran. Penting wis ono duit masuk, sing nglakokno sekiranya yo uang yang datang ke kita, bukan kita yang mencari uang. Gitu. Gelo. Gila, kok ngono, Cuk. Gila. Iya, ya. Cek, laporan ujub. Wis. Iya, sih. Iku pengen nek mas tuwek ngono lho. Wishlistku Entah iku usaha apapun wis terserah. tahun iki mimpiku sing 2024 sing durung sing kesampean tahun iki. Omah yo Wis kesampean. kesampean lah. Warisan. Warisan kesampean. Konco jancuk kabeh, koncoku nek kene iso wis. Taek kabeh sini Tapi wis aja- warisan kabeh. Sing garai urip berubah iku Warisan. gak lapo-lapo le duwe, Pak. Definisi urip enak. Definisi urip enak. Sugeno wong tuamu. Enak kari ngedol. Iya tetep warisan nomor 1. Nek wis nomor 1. Bagi kalian sing ya mbae gak duwe aset, Ndak duwe ya warisan. sabar ya. Ojo golek bojo sing akeh asete. Heeh. Kuncine iku ya. Kuncine. Masuk. Iya Ya ya. bukan Iya, apa Rek. ya enak anjir. Meskipun awak dhewe anggapane wong jobo iso, Iya. cumane Nggak ada. awak dhewe iki duwe bojo lah ya duwe aset akeh ngono. Kan lumayan entuk-entuk 10 ta, Iya. 20 Ya, juta. enak. Kenek kayak munggah. Kan iya lumayan. Iya, iya. Maksudnya munggah derajat. Munggah derajat. Munggah biasa ngopi di warung 3.000-an, elek lo nang poin moro pisan. Paling elek. Iya. Nyoba-nyoba Starbucks tadi sekali-sekali. Oh iya, sing possible mimpiku. Delok F1. Durung kesampean, Pak. Ya, Durung kesampean. Bang. Bisa. Selebihnya Singapura. ya wis sekedar hobi-hobi tok sih. Momongan. Ah, itu, Pak. Momongan. Semoga ya. Semoga. Tukang koncone. Pasti. Pasti tok. Oh, lah kalau pom bensin pasti. Pasti pas. Ndak iso lek ngomong-ngomongan iki ya, lek kanca ndongakno pun. Bener awake iki bantu di doa. Iya kan? Oh iya, mau aja sampai bantu lagi dewe. Langsung ngono lu anjing kan. Cuk. Cuk, nih. Cuk. Bantu di doa. Cuma lek sing mbek sing kuasa sik durung wayahe, Pak. Soalnya kan iku titipan. Iya, kene cuma iso berusaha. Ikhtiar. Iya. Nek jare wong Islam Oh, ku ikhtiar. titipan. Titipan. Kok ndak dikai jatah? Hah? Kene durung. Berarti kamu Ya, maksudnya ngene, kon anggapane nek anak nek aku. Ya wis duit jajane nek kaya anakku. Lah mek sing koso dititipi ndak dikai duit jajan. iki salah. Iki. Iki salah. Iki salah ya apa? Salah kan, Cuk. Ya, Momo, coba. Allah iki maha kaya.
Mas segalanya. Wes. Iya, kan iya. Bener. Apa lagi mah kaya mas segalanya, maha mengetahui. Heeh. Dan semua yang kamu minta itu tidak mungkin langsung. Heeh, bener. Ya, innallaha masabirin bolo. Artinya Daro. Iya. Sing penting kan wong tuamu merono dhisik. iku Penting usaha. usaha. Iku. Bangkrut urusan buri. Uma apa? Mimpi. Mimpi. Belum tercapai. Mimpi tahun ngarep bikin tambah sugih. Karena jadi orang Miskin? ndak enak. Pasti. Itu. Iko memperkaya diri. Kora-kora kon lah ini kok jagung kok kora-kora kon. Mana ya? Sing mimpi ya nyenengno ibu terus bojo. Oh, iku di luar wishlistmu. Ya. Oke, lanjut. Terus sing possible Dayan Wadon. Dayan Wadon duwe nasional. Dua CDJ Ya. 2000. Ya. Bismillah. Iku sing penting naik dulu. Masih liyane mlaku aku tak melayu ae ndak ngurus liyane. Iku sing anu aku pengenku iku sing kaya Dayan Wadon iki menasional dan dikenal banyak orang tahun ngarep. Ya elah faktor lah. Iya, tapi aja sampai aku di penjara Soale dek ngangkat awak dhewe ya keangkat, Pak. Rezekine. Di penjara kok sopo? Hah? Kok sopo? Dijen efektif lah di penjara. Ya perkara iku kan, mosok sing perkara kebu iku kan. Iya. Iya mosok makane kebu pisan. Iya, makane iku aja sampai iku. Kan paling ndak ketika Dayan Wadon naik kan kalian juga ikut enak kan. Iya sih. Rame-rame. Ikut mabuk. Ya tetep kan. Iku kan di rider. Ini kan di wis ana cok anggur koleso wis. Kok diku? Terus apa mana ya? Elah sing kiloton itu. Sekidok apa kon? Ya baik menawa bolo. Apa ya? Anakku tahun ngarep wis sekolah. Tambah anak lagi. Ndak tuh, Cewek. cukup loro anjing. 4 kan cukup. Dia pikir biaya sekolah iku udah Bro akeh. gampang apa? Respect bolo. Respect bolo. Respect bola. Wis, mau ikut tak? Nah, no. Lek kalian ini enggak pengen duwe aset-aset ngono ta? Pengen lah. Iya pengen. Oh ya, aset itu ketika kita sudah memperkaya diri otomatis iku wis. Ya, aset ya. Otomatis larinya ke aset. Pastilah pengen aset itu. Saiki asetmu. Udah ono omat tok iku wis. Asetmu. Mama. Mama, saham? Oma mbek sepeda motor itu asetku. Ya saham, Pak. Tapi sing penting iki ya tabungan, Pak. Ngaruh iku, Cuk. Iya. Ya meskipun sehari 5.000 ya, Bu, ngaruh iku, Pak. Tak duwe tabungan aku. Nah, iku lho kelirumu. Kan sulit buat beli mobil. Iya sih. Nanti kabeh tabunganku. Hah? Nanti kabeh tabunganku. Kau kena gendam. Udah duwe gak udah tabungan. Mana ya? Tahun ngarep iki soalnya saiki wis cedek kurang 2 minggu maneh kan wis iya. tahun baru iki wisan. Tahun baru, ajaran baru. Rezeki baru. Rezeki baru. Harapan baru, Harapan baru. Istri baru. istri baru. Respect bola. Kok iso istri baru jadi. Emang sekarang ada. Nggak ada. Duh. Kan nggak ada kerja. Kerja. Hobi-hobi, kalian enggak ada hobi tarik? Oh, no lah. Apa? Hobiku. Heeh. Aslinya hobiku dek sepeda motor aslinya. Kok modif ngono melebihin aslinya. Modifikasi. Iya, cuma ya apa?
Berarti awakmu kudu duwe Terkendala sepeda dana. loro. Terkendala dana. Biyen aku sini nih kok vario ku biyen si aku di Telkom ndak digawe kerja ini kan lumayan lah modif-modifan titik. Asli kan lanang ki butuh mainan, Cuk. Iya, Pak. Umur hanya langka. Umurnya langka, butuh mainan asli. Betul. Betul. Aku seneng di kok jelajah trail-trail. Oh, bukan naik gunung. Oh. Ya maksudnya naik gunung tapi Nerabas. nerabas, iku seneng aku. Kira naik gunung. Nerabas iku seneng. Ada kemarin temanku yang naik gunung. Siapa tuh? Cuman sekedar FOMO aja sih. Ya FOMO emang. Siapa? Itu arekku. Lewat alan. Tapi seru sih. Apa itu? Ya seru, naik gunung itu seru. Ya emang Jo. Seru kebersamaan nih, terus bahu-membahunya, gotong royongnya itu seru. Seru. Karena ada di Kamu merasakan gotong royongnya erat banget. ya soalnya Yuda iki senior. Ya Iya. apa wis tak berpengalaman lah daripada Uma. PA deh, PA. Daripada Uma nyusunan wae isine sik ruwet ae. Ya Uma sharing mbek Yuda ya apa? Seru. Bedo ambek soalnya kan lek sing pengalaman kan aku munggah wis ping 3 iki kan. Ndek taman hidup iku. Ndek penanggungan niku aku ndak gawe apa-apa nang penanggungan iku. Ndak gawe apa-apa blas ndak gawe. Atas ono sing gawokno. Dadi mek gawe awak tok. Amatir, Cuk. Ya, emang. Ndak gawe apa-apa. Terus nang ijen. Nah, ijen Iku kan niat Jen niat wisata saiki ku. Iya bisa lebih kan munggah, Pak. Ya. Tapi kan tetep sih ono ketinggian lah. Ya. Ndek ijen iku ya padha ndak gawe apa-apa. kon iso konco ya sini. Benda legend iku dhewe aku. Dhewe aku, Pak. Di bareng. Galau ta? Kan iya, ijen kan dhewe ya. Jenenge ijen dhewe, Pak. Iya sih. Ijenan ta? Ijen dhewe. Ndak kan episode kan travel kan biyen. Dadi melu. Akhirnya ati munggah ngono melu. Oh. Itu dhewe berarti bebas. Benda epes main judi ning isor. Gaplek. Iya main gapre iku, Cuk. Sekutan. Main judi ning isor. Ya, pojok sekutan ta. Ndak ngerti ya. Ndak ngerti arek. Ya, aku kan duduk pemain judi, Pak. Sekutan ki ya apa ya? Kalah sekut. Tutu kon cuma iso mateni iki ya. Kan aku main kan ya, saya mateni kon ngono ya. Kon ndak mlaku ngono. Kon bayar nang aku ngono. Patenan. Oh, sikut-sikutan ngono ta. Nah, baru kemarin iki kan aku nang taman hidup iki ngrasakno sing bener-bener anggapannya apa wis. Tapi bukannya lek komunitas apapun ae ya guyub, maksudnya gotong royongnya genah, bukan sekedar ndaki tok. Delok wong-wonge lah, menurutku ndak semuanya. Semuanya lek jariku semuanya sih. Enggak, Cuk, enggak. Ya, apa salah satu contohnya apa? Begini wingi ben awake dhewe ndak guyub. Sing ndi? Sing iki terakhir. Oh, Ndak semua, Cuk. Guyub Ndak kan semua. guyub timnya kita sendiri. Ndak semua, ndak iso, ndak. Lek awakmu mutusi kok ngono iku ndak iso. Iya, 1-2 Iya. mungkin. Ya kan berarti kan tetep ono. Ya berarti ya ndaki ya ono ngono-ngono iku. Beda, Pak. Soalnya kan iki anggapane dalan iki pengen bareng pisan, pengen munggah bareng kan. Heeh. Nek ndaki iki tujuane padha pisan. Ya wis, awak dhewe iki tujuane padha, pengen munggah bareng, tutuk bareng, mulai bareng ngono lho. Ya kan. Sing lainnya kan ya padha. Maksudnya? Ya kayak hobi lainnya kan padha. Iki kan dek hobi kan. Nah iya kan sama rata sebenarnya toh. Paling ya sing enggak jelas iku siji Ndak loro. iso. Di daki pun ada sing ndak koyo ngono. Karena ono kadang sing pandaki koncone ditinggal hipo ngono. Nah iya kan ono berarti toh. Ono. Ya wis. Ya berarti iku tepak bolu moncen sing enak, Pak. Sing wingi-wingi awakmu salah paling. Ndak, bolo sing wingi ya enak kan masalahnya aku dole go apa tambah enak malah. Kan iya. Lah mungkin anggapane real, aku iki ngrasani beban lho, Pak ngono. Yo kan, aku ngrasani beban sing tak gowo. beban tas, Iya, beban. beban urip. Beban pikiran. Pikir aku akeh digawe ngono, buat ngono. Buat nang taman hidup apa. Tak alurin sungai taman hidup. Tapi selama aku melu komunitas-komunitas ngono hobi lainnya ya. Ono Ya lagi. guyub-guyub kabeh kok. Ganggu. Ganggu. Oh, pengen
Duduk kupu. Tapi selama aku melo komunitas hobi lain-lain ngono iku ya guyub-guyub ae sih paling siji loro sing ngarai elek. Iya pasti. Iya. Pasti kok ngono. Lek masalah seru-seru ndak Seru. seru ae. Tapi lain di gunung itu jarene orang bisa melihat karakter orang itu di gunung. Iya, bener. Awakmu ndelok kanca-kancamu karakternya apa? Beda apa ndak ambek sing ndek ketika kau nongkrong ambek munggah gunung. Beda. Apa? Ndak sing di gunung ae jelasno, coba sing di anu. Iya, lek sing ndek gunung ku kan ono sing wong iki wis arek iki sing pengen ya wis aku ndak ngerken kon penting aku tutuk dhisik ngono. Urip dhewe. Urip dhewe. Ya. Ono sing arek iki ono sing emang nunggu meskipun ketika temen iku telat atau capean. Oke. Ya. Ono sing wong ki ya apa kok arek ini ya berbagi makanan lah meskipun dhek iku manggepane makane dhek dhewe wis nipis. Penting koncoku ndak apa-apa ngono. Ya iku banyak hal. Banyak pembelajaran ketika naik gunung. Tapi lek downhill termasuk enggak gunung ndak? Mudun gunung. Enggak termasuk. Nggak termasuk ya? Enggak. Karakternya soalnya beda-beda. Beda. Kalau downhill kan Kan nek downhill kan mosok nonton peda apa ngisor ndak kan? Ya, cuman kan guyupe kan ya hampir sama. Lek koncoe ketinggalan yo dinteni, lek koncoe tiba yo diguyu. Koncoe mati yo nyelawat, ngono tok wis. Downhill. Hobi sing paling aneh apa kan? Hobi sing Awakmu sing tahu ngelakoni hobi aneh. ndak pernah. padel. Ah, Kon storymu padel iya, Cuk, anjing. padel. Kon mentang-mentang main padel gayamu Lah. 100% beda, Cuk. Ndak ngono. Kon golek wedo sih main Wis padel. golek Iya, Cek. Taek. duduk padel ambek tenis. Kan ono bisnis apa, Cek? Kok moro ning padel ngono. Duwe ikatan bisnis kan. Wong iki golek wis relasi sing paling akeh menurutku ya, dek tenis sampai dek padel menurutku. Salah kon. Dek tenis asline. Ndak. Ndak apa? Golf, Cuk. Iya golek dek tenis. Saiki golf. Kon ndak ngomong golf. Golek dek tenis. Nomor Padahal kan siji jelas. ku tetep golf, Pak. Nomor siji Ya. ku, Pak. Lah menurutku aku ngertine wong-wong sing tak cidik saiki ya. Maksudnya wong-wong sing di dhuwurku lah. Ya pedel. Duduk pedel maksudnya pembicaraan wong-wong sing tak saiki. Oh, tenis. Hah? Tenis. Ya tenis koyo lek golf aku udah tak tahu main sih. Ya. Ya tenis ngono ku sing maksudnya cara mendapatkan relasi sing sip lah. Oh, Cara- makanya awakmu mengarah ke pedel iki. Iya soalnya mengarah Butuh relasi. Ya golek relasi kan semakin banyak orang yang dikenal mungkin BE aku oleh rezeki sing ndek kono ta moro-moro. BE aku iso diangkat dadi CEO. Ya kan ndak sing seru kan. Ciu. Iya kan, dan sing seru dalane urip kan. Ora ono. Ya mangane iku. Nggak, soalnya kan image-nya padel di kono kan di Jakarta, di kota-kota gede kan Orang itu kaya. olahraganya ani-ani. Ani-ani. Pemula. Ini mula. Ya mungkin tujuannya imu. Nah, aku kan makanya ngomong. Di Probolinggo ani-ani. Belum kan baru. Iya baru sih. Belum. Makanya awakmu mlebu dhisik, seolah-olah nanti ani-ani masuk kamu senior, Pak. Ting. Sosokan ngajari sini. Ini keliru posisi gerakane. Padahal sing diajari ndak ngerti lah aku bagian tukang ngirim makanan tok. Pedel arek. Cuk. Ya apa ya mencari relasi lebih banyak lah. BE iso kenal mek wong iki, Tep. wong iki. Leo mah yo. Ndak aku udah kata cerita. Apa ya, hobi? Iya. Ya downhill hobi. Downhill. Yang terbaru. Apa? Betil lah, betil ya. Menembak dalam. Menembak dalam Menembak ya. dalam. Sekali kokang crot. Ngene ya. Nek olahraga asline hobiku dek renang. Kayak batu. Enggak renang kok emang melebihan. Aku iku renang sampai biyen mulai SD ku les renang. Terus aku yo les. Ya kan les kan mungkin ono Les di sapa kan? Sapa? Les di sapa? Dia wong elek. Pas suger. Wong elek iku les. Kan ono wong sing elek keker awake. TNI yo. Iya dari wong TNI iku. Yo keren yo. Iya. Dari wong TNI berarti dudu TNI. Dari Iya, dia ono ngerti dia apa? ono wong Pak sapa jenenge lali aku. dia ono wong TNI bendino renang, Cuk.
Ya jenenge guru renang ya renang tok, Bu. Tuh, dek sitate mulai jam 1 jam 2. AL mungkin. Angkatan lele. Ya, lek Bima downhill. Betul. Bedil. Del. Iya, cok aku delok story deh. Isu ya PS5 ya. Ya, njaluk PS5. Carimu kan bener. Laki-laki butuh mainan, Pak. Iya, laki-laki ku butuh main. Isu PS5. Awan titik downhill. Downhill. Bengi Titik bedil. betul. Ayo. Wes minggu wingi ilang arek. Sampai bojoku takon, "Piye apa sih awakmu?" Numpak sepeda mek go bedil, Pak. Ngene, Cek. Ya sini, ya laki-laki itu pengen punya banyak mainan. Iya, Pak. Ya siji ya awak dhewe nyen seneng mainan ya terus sik cilike kan ndak tahu ditukokno. Nah, ya kan salah satu iku bener. Salah satu faktor iku kok. Ketika awak dhewe iki wis dewasa dan punya uang, ya awak dhewe pasti ya wis nuku belanjani dhewe. belanjane dhewe. Urusan umroh, urusan buri. Buri. Ngapain ngurusi umroh? Urusan buri lah. Apa itu umroh? Itu apa? Maksudnya urusan buri sih. Iya pasti kelakon. Bagi ya. kan wes wes Iya, bagi yang mampu. bagi yang mampu. Mampunya kita beli mainan. Nah, salah wong. Kan aku haji itu tuh umroh tuh. Iya, iku haji. Haji. Lek umroh iki liburan. Haji nek bubur, Cek. Lek umroh iki liburan. Umroh iku Anu. wisata, Lah iya wisata liburan. religi. Liburan. Liburan. Daripada liburan, beli mainan. Beli mainan mending. Iku wis. Aku ro kono apa ndak gelem umroh mbek haji. Apa? Kon ndak gelem duwe titel haji ngarepe. Kan elek sih Haji Faris elek kan. Haji Ya, Imo. ndak, Haji ya Imo. Kan sudah pantes aja. Ya Haji Imo elekmu. Monggo Bapak Haji Bapak apa ya? Ya elek. Elek anjen. Ya elek. Iya. Enggak deh, enggak keturutan awakmu. Masa masih dia jelek terus. Dimaji. Jimo Ji. ini. Jimo ini. Ya, iya. Apa Jimo? Katanya nih Ji. Padel kan enggak pantes ya. Masa padel sarungan? Tidak pantes. Tidak pantes. Enggak pantes, Tidak pantes. Dia jangan. Ini Mak Ji padel lu. Marong sarung ya. Ya cuma Ji, golf ya. Enggak pantes. Enggak pantes. Ya ndak kayak yonek awak dhewe. Ya gawe sarung macam mangga. Sarung gajah duduk. Ndak kayak lamiri. Ya Apa? Merek apa sarung JSS? Yes. dan RGB. Apa RGB? Yes.